Kewajibane tobat menika umum menyeluruh tenggene pinten-pinten perorangan. Ya, sinten kemawon menika kewajiban tobat. Lan umum tenggene pinten-pinten keadaan. Keadaan kados pundi kemawon menika wajib tobat. Mula boten wonten tiyang setunggal ingkang kapecat lepas saking kewajiban tobat. Nggih boten wonten tiyang setunggal kemawon babar blas sing lepas ucul saking kewajiban tobat. I'lam anna zahirul kitabi dalla ala hadza. Mangertoso bilih zahire kitab Al-Qur'an menika temen nuduhake keterangan menika bilih tobat kewajibane tobat menika umum menyeluruh tenggene sinten kemawon menika kewajiban tobat. Qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Krana Gusti Allah Ta'ala ngendika artosipun padha tobato sira kabeh maring Allah kanthi kabeh sira kabeh kabeh ya. He wong sing padha beriman. Kabeh wong sing beriman iki dikongkon tobat kabeh supaya sira kabeh iku bejo beruntung bahagia. Fa'ammal khitab Gusti Allah teng mriki ngumumno ngratakno wong iman secara rata sapa wae didhawuhi kon tobat. Niki dawuhe umum. Wa nurul basirati aidon yursyidu ilai. Peningale ati, cahaya peningale ati nggih padha wae nuduhna ning nggone kewajibane tobat menika umum kaya zahire kitab Al-Qur'an niku sing kewajiban tobat iku umum sapa wae. Makna taubati ar-ruju'u anit tariq al-mub'id anillah al-muqrib ila syaiton. Krana artine tobat menika bali ninggalno saka dalan sing ngadohna sangka Gusti Allah iku ditinggal menuju al-muqrib ila syaiton, sing dalan sing nyerakno nek nggone setan iku ditinggal. Ya menuju sing nyerakno nek nggone Gusti Allah ngadohna sangka setan. Di dalan perilaku sing ndadekno adoh sangka Allah cerak maring setan niku ditinggal. Niku maknane tobat itu mboten niku. Perilaku-perilaku sing marai adoh sangka Gusti Allah, marai cerak karo setan niku ditinggal menika maknane
tobat. Wala yutasawwaru dzalika illa min aqilin, ora iso digambarno ditemu kewajiban tobat rupa ninggal dalan perilaku sing ngaduhno Gusti Allah, nyirakno setan iku ditinggal, kejaba sing iso digambarno nglakoni niku wong sing berakal. Nah, ora berakal nggih ora iso. Ora iso digambarno iso mengalami tobat ngene iki. Wala takmulu ghaziratul aqli illa ba'da kamali ghazirati syahwat wal ghadab wa sa'iris sifatil madhmumah allati hiya wasailus syaiton ila il insan. Sempurnane nggih wateke akal, tumancepe akal niku ora iso ditemu, ora iso tergambar wujud kejaba sakbadane sempurnane tumancepe syahwat, kesenengan-kesenengan lan emosi-emosi lan sifat-sifat tercela sing liya-liya. Dadi napa niku akal sempurna ora iso terbukti nak durung napa niku terjadine ana sifat tercela. Nah, ana wong kebarengan duwe sifat tercela, duwe nafsu, duwe muring-muring, duwe gragas, lah kok iso ditundukno kanthi mikir-mikir nganggo akal iki lho, lagi akale sempurna. Nak cuma duwe akal ora digandengi syahwat, ora digandengi muring-muring, ora digandengi sifat rakus kepengin mangan sing berah lan liya-liyane iki nggih ora iso terbukti. Malaikat itu napa niku ora duwe syahwat, ora duwe nafsu, lamun kelakuane kok apik niku nggih wajar, ora ana ujiane, ora ana tantangane. Lah manusa iki di samping duwe akal digandengi syahwat, nafsu, nak panci sing duwe nafsu dikelola supaya nafsune dadi mutmainnah, anteng, niki lho lagi akale lagi sempurna. Niku pancen manungsa gandengan, duwe gandengan ya duwe akal, ya duwe nafsu, duwe sifat muring-muring, duwe sifat drengki sak liya-liyane kok iso ditundukno niki sempurna akale. Nek ora ana ujiane nggih ora sempurna. Sing menika dadi sarana alate setan kanggo njombrongno manusa. Idkanal aqlu innama yakunu inda muqarnatil arba'in. Idkamalul aqli innama yakunu inda muqarnatil arba'in. Sempurnane akal iku barengi nalika umur 40 tahun. Mula nabi, para nabi aki-aki diangkat dadi nabi nalika umur 40 tahun. Niku kesempurnaan kematangan akal niku umur 40 tahun.
Wa asluhu innama yatimu inda murafaqatil bulu. Ini asal sekedar duwe akal ngono wae durung sempurna niki nalika nyerak-nyeraki balek marek-mareki balek usia dewasa. Nah umur niku umur 15 tahun utawa durung 15 tahun kanggone wong lanang wis pernah metu mani cek lewat ngipi cek mboten ngipi utawa sing wedok wis menstruasi haid niki senajan durung 15 tahun iki mpun balek. Nak mpun balek iki wis mulai akale wis mulai rondok sempurna. Engko nak matenge niku nak umur 40 tahun. Ini tamyiz nalar wis nalar iso bedakno ndi sing bahayani ndi sing ora wis tata dijak omong niku nek nyaur nek jawabi wis panteng niku nak biasane umur 7 tahun. Wa ma badi tadharu ba'da sab'i sinin. Kawitan dasar akal mulai ketok mau diarani tamyiz wis mulai ketok nalare niku biasane nek wis umur 7 tahun. Wa syahawatu junudus syaiton wal uqulu junudul malaika. Dene syahwat kesenangan-kesenangan ana kesenangan nuruti birahi seksual nuruti kesenengane mangan ngombe weteng niki dadi bolone setan wong iso napa terjerumus iki setan nek jlundrongno nek nggelincirno lewat tentarane rupa syahwat. Dene akal niki tentarane malaikat. Malaikat aweh napa lantaran petunjuk niki lewat akal. Balane malaikat akal iki wong iso sadar oleh petunjuk niku nganggo nalare akal. Fa idza jtama'a qamal qital bainahuma bid-darurah. Nak nglumpuk bolone setan karo bolone malaikat ya mesti terjadi peperangan. Setan ngojok-ngojoki wong supaya napa niku tersesat, kesasar, nyimpang sangka dalan sing bener. Malaikat ngajak ning nggone dalan sing bener iki perang antara sing mempengaruhi elek karo sing mempengaruhi apik. Illa yasbutu ahaduma lil akhar bi annahuma diddani. Krana mesti ana loro ora namung sitok. Nek ana sijine ya ana sijine. Ana dorongan setan ya ana dorongan malaikat wong iku lelawanan iku loro. Ana lor, ana kidul, ana wetan, ana kulon gandengan. Fattatarudu bainahuma kattatarudi bainal lail wan nahar wan nur wal zulmah. Disaling teka gentenan antarane bolone tentarane malaikat karo bolone tentarane setan iki gentenan ondrong-ondrongan oyok-oyokan berebut kekuasaan ning gone manusa niki kaya dene teka gentenan antarane bengi lan rina. Kaya dene teka gentenane padang lan peteng. Nah sing menang kok bolone dorongan malaikat. Engko yo
apik ya. Nek sing menang kok bolone dorongan setan ya elek niki prilakune manusa niki. Dadi ana dorongan loro, dorongan malaikat, dorongan setan iki saling saingan. Ndi sing menang iku lah sing mempengaruhi. Wa mahma ghalaba ahaduhuma az'ajal akhir bidzarurah sing menang siji ya sijine terdesak kesingkir pasti niku. Sing menang kok bolone malaikat, dorongan-dorongan akal, pikirane waras menang. Lha sing menang bolo malaikat ya akhirnya sing kesingkir dorongan setan. Wa idza kana syahwatu takmulu fi siba wa syabab qabla kamal akli faqad sabaqa jundu syaiton. Lah niki wong niku nalika mulai cilik sampai enom niki sing mendominasi niki dorongan-dorongan setan sing menguasai nuruti seneng sakarepe dhewe niku mulai cilik sampai nom di napa remaja. Engko umur 40 wis mateng kedewasaane lagi iki kebiasaan ndek enom ndek cilik sing ora iso ditata saenake dhewe iki supaya diperangi. Iki angele mergo sing dhisik sing manggon iki mergo niku mau balane setan sing manggon dhisik nalika cilik nalika enom kulino nuruti seneng. Iki nek wis umur 40 ape diilangi dikalahno iku angel. Nek ora dorongane kuat iki angel wong. Mulai cilik iki mau sampai enom remaja iki sing sering nuruti seneng. Lah seneng mau tentarane setan. Nuruti seneng sing ora bener niku. Lah iki nek wis nguasai ape dienggokno ku angel. Nek wis gedhe kok napa kadung angel. Untung kok sejak cilik kok ora patek nakal nemen-nemen kok gampang diarahno iku ya bejo niku ya lumrahe ijih enom ijih cilik iku sing mendominasi iku tentarane setan iku nuruti seneng urung ngerti napa gawene kudu lha apa urung dewasa urung ngerti adune tugasku apa ijih cilik urung dewasa senenge mau nuruti kesenengan duwe karep apa kudu keturutan. Gede-gede wis akale mateng iki budaya ndek cilik sing ora bener dikongkon merangi niki abote dados tiyang apike lagi wis tuwa. Mulane iki dikongkon tobat wong ndek cilik biasane ngono iku. Saiki wis tuwa wis apa meneh wis ngliwati 40 malah wis 50 luwih bahkan sing swidak 70 ya malah wis kliwat iki ya. Umur 40 iki usia kematangan kanggo nata prilakune sing asale nyimpang saiki diarahno ning gone sing bener ngoten niku namine tobat. Ya semanten. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wa syuhada wa sholihin wal malaikatil